yen balik ning omah mung tambah sebel. Miminok meli wong sembada, miminok meli wong sembada, wong sembada, wong sembada, wong sembada. Jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis ora Bos Mebel sayang, Bos Mebel, Bos Mebel sayang. Miminok meli wong sembada. Cerita sayang, lagi mimi jaga. Kemudian si Jepang sayang, mama di mama Satria sudah tariwa. Bos Mebel, Bos Mebel, Bos Mebel. Gak merasa wong lawas, dipoles tetep lawas. Percuma wis angen, tetep libat kakuan. Percuma ngalem-ngalem, wis orang ngendel Bos Mebel. Ning kula Bos Mebel mung tambah sebel. Juragan Risti, Juragan Risti, Juragan Risti. Sayang ning kula wis ora gandeng. Aduh Bos Mebel paling sayang. Bos Mebel ku sayang sing paling hebat. Bos Mebel nyatane ning kula wis ora ngecek. Mataya masolo slik kue sabar. Bos Mebel sayang, Bos Mebel, Bos Mebel, Bos Mebel, Bos Mebel. Arya Production Sofi. Enoknya sudah Jepang sayang. Mama di nama Satria yang punya Taiwan. Asik asik. Cina. Bos Mebel sayang. Apa kadang wis pose, mungkin wis ora demu. Apa sih ning tulang enda-endan demen. Mama Moja, Mama Moja, Mama Moja, Mama Moja, Mama Moja. Bos pelam, Mama Moja, bos pelam, bos pelam. Gak merasa wong lawas, dibalas tetep
percuma wis angel tetep libat kapungan percuma ngalem-ngalem wis ora nendang nikaya masalah selingkuhe sandang kakang sayang nikula wis ora ngandel bukine nikula sering gawe mengker yen balik ning omah mung tambah sebel asik bos mebel sayang serang agung sudah belanakan sayang serang agung jare cukup kakang bae sing nganggo masker kula meneng ning omah kon nganggo onder nyatane ning kula wis ora ngiler bukine ning kula wis ora ngejar Mama Dahlia aduh sayang